so aku pedita pediti. Nyapa to dem, lah aku sing penting lek selamat tekan gone ta. Nah, ngono iki lho. Sing penting apa? Wong laku kok nganggo sikile disrimpet bareng ya nyapa jane? Nah. Lugu-lugu najana. Lurus, terora wagu. Pokoknya apa enak-enak ini lah, ini kita tomponan betul tegese wani percaya diri ini ya enak dagelan ra percaya diri ya enak bah apa? Dadak diraupi, dadak dicorek-corek ingun aku sama kau yang aku ora dadan, kau kalah bagus ya nesu aku lah saking aku mau ngeterap ke supaya ke topi lain kok ngunuh ya nyapa jane ya ngilah rumah samu Mbak Ika produk maju aja cedak garengku dek kita elek maju sini nyapa tak ada janjan kok ya jam ini nyapa jane maju maju oh tak siak sisan mawut ke iya radar ritna radar ini nek perlu meduk ini ngisar kenapa apa amar mas kono lo kan nembangmu neng kono ke dirayah ke lo nembang macane neng kene kok teko kono nyapa iya buka celok ya kalau aku tok suaranya banter tambung sih suwe kok waduh saking tresnane ngono lho Dek. Mu senengane ngelek-ngelek wong terus kok. Iya. Kapake mathuk kapake nduk. Iki sajake sedina lali ramahan kruto bocah iki. Lah kok saged? Lah kok ngoceh wae ora. Kok nembang kok nembang kok malah nesoni wong. Ya ngono ya ora sang ngelek-ngelek kok tak cemplungne sumur apa piye? Monggo sumure ra enek banyune. Gak ngoceh sira aku. Sinden kok sadis men. Sinden sak gelat debok mayune ra umum buka celuk Mbak Eka nena nena yuk iso awan ning omah ora ngrasa uyuran nang goleki sing tak sayang I'm
Terima kasih. Penjiwaannya luar biasa. Iki neng rekaman apik tenan. Gareng-gareng kaya ngomong anake. Iki bareng joget iki kaya wong giring bebek lho. Ya wong penjiwaan kok kuwi dhewe-dhewe Mas Gareng. Pak Dalang ngendikane kejiwaan. Penjiwaan, kejiwaan. Kejiwaan iki neng wedi kono kuwi kejiwaan. Matur nuwun lho, Pak. Nggih, sami-sami, Nduk. Monggo lenggah riyen. Heeh.